Ibu, hati-hati loh Pak Panitia. Ayo tukang ngecor wedang ini rapopo toh. Iya, diterusin. Iya, teruskan. Kayak ngapa toh ngomong bedil barang di center ini loh. Bedil? Oh iya, lo, murup toh. Lo, di laser ini. Oh, karep. Lagi pengen ke... apa ya? Dincer kok kono kae lho kae kae kono. Di laser kok mah ngogel-ngogel ra karuan. Lah kok nek kena ya. Kena jantungku. Aku tak izin Bali ya. Lah napa? Angger ana wong ngomongke ngono kelingan ngomah. Oh ngomah gak di lambe tau? Eh? Ngomahnya di lambe ya lo lo bisa rendua rumah oh. Alhamdulillah. Yo, heeh. Langsung diklasike wae. Yo. Ana Mbah Darti. Yo. Mendo lenggah sikik para ibu-ibu waranggonane. Oh iya. Wah iki sapa iki kok? Wah iki dalange pun rawuh niki. Yo. Dalange wis rawuh. Yo. Lah iya iki isih ana cerma. Yo. Nggo Mbah Darti mengklasik sike. Yo, micil. Yo. Yo. Yo Mbah Darti, Mbah Darti ki yo nek klasik ki yo apik, Nduk. Yo apik juara. Yo, kretek po filter wis sak nemune. Yo. Duh. Oh yo. Miyang bae.
Elok suarane, elok. Iya. Ya meng nek apa nyuarani aku sok elek neng sok ora elok neng sok elek. Men ketok ya. Gusti. Hati-hati, Pak. Eleng. Eleng. Sapa tengah. Ratri. Wancine. Yeah.
alhamdulillah. Yo. Nggih. Yo wah alhamdulillah. Antusias penonton oleh yang telatah kini luar biasa. Luar biasa nganti ono sing menek lho. Yo. Penek anem piak. Yo. Hati-hati barudan lunyu. Yo. Kapan udane mau awan ki lor udan nduk. Yo. Mbuh nek kene. Lah yo mbuh nek kene. Ha iya. Nggih saderenge kula atur nuwun kula nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, kula nuwun wonten ing tlatah Dusun Jetis, Desa Pasar Pacarjo, Kabupaten Gunung Kidul. Ya, matur sembah nuwun. Heeh, kula nuwun nderek gladi wanuh. Ya. Kapane won semanu? Ya, matur sembah nuwun. Acarane bersih dusun, Nduk. Oh, rasul. Heeh. Ya. Alhamdulillah. Ya. Kanthi rasul iki ya ndongake para sri semono bumi sing mapan ana ing bumi. Jedes pacar rejo kene ya muga-muga semula ranggone ngayomi warga ana ing tlatah kene ya munggahe menyang kalurahan ya menyang kapanewon kabupaten dan pokoknya sumrambah nang kabeh wae nduk amin matur sembah nuwun ya mboten kata lumpen kula ngaturaken matur sembah nuwun sanget dumateng para panitia bersih dusun Dusun Jetis Desa Pacarjo Kabupaten Gunung Kidul 2022 yo ono penasehat satu Mas Aswandi Pak Lurah Kepala Dusun Jetis Kulon yo terus ongkoloro ono Pak Wahyu Febrianto Kepala Dusun Jetis Wetan yo terus ketua ono Wahyu Dwi Haryanto yo ongkoloro penjirane Mbak Jiwas Gianto SEMM yo terus sekretaris satu yo Pak Raden Adimas Senli yo sekretaris dua Pak Sugiono yo bendahara satu Pak Tripuji yo bendahara dua Pak Jumali yo terus ono seksi-seksi yo seksi kesenian satu Pak Tumiran kedua Pak Tukimin terus ketiga Pak Sutekno yo seksi olahraga satu Pak Rudi yo terus kedua Pak Buang Kosmanto yo terus seksi konsumsi ono satu Pak Paidi dua Pak Matiran telu Pak Pagiran papat Pak Sugito lima Pak Ngatiman yo wah jenek kon dadi seksi konsumsi yo nomor satu yo karo yo wis nek konsumsi pokoknya nomor satu yo hidup madang yo terus seksi keamanan satu penjenane Bripka Sugianto yo terus kedua no Bripka Nugroho Budi S yo terus Bapak Kasno yo terus ono seksi perlengkapan satu ketua Erwin Jedes Wetan dan Jedes Kulon terus ketua RT Jedes Wetan dan Jedes Kulon yo telu Karang Taruna yo mekaten menika kalau mau poro seksi yo wah jan seksi sekali ya lah iya lah genah lah iya terus poro sinoman koordinator oleh kasah ya terus parkire poro Karang Taruna ya among tamu setunggal Pak Kardio kalih Pak Haji Sumardi tiga Pak Wasgi ongkos kawan Pak Haji Sutarwan ongko gangsal Pak Haji orangnya gue Haji ding angko gangsal Pak Kasman yo matur sembah nuwun heeh iki bersih dusun ki kepiye bersih dusun ki nalureke tradisine nenek moyange sing wis turun temurun dilakoni yo ilang ora bakal iso ilang nduk yo muga-muga kanthi ana anane acara bersih dusun iki para warga ing tlatah kene tansah pinaringan ayem-ayem tata titi tentrem yo sehat bagas waras sembodo sing digayuh yo semulur nggone nglakoni kewajiban ning alam donya yo sing dadi pejabat muga-muga enggal mundhak bayare yo mundhak pangkate yo sing para dagang ana ing kene muga-muga urung nganti jam 1 wis entek dagangane yo entek mergo dikukuti yo yo maksude muga-muga entek iki muga-muga entek di laku laris amin yo sing lagi nandang rogo utawa nandang gerah utawa sakit muga-muga enggal pinaringan usodo dening Gusti Allah amin
pokoke sing digayuh luwih saka sing taun wingi-wingi lan muga-muga taun ngarepe sang saya luwih apik meneh. Amin ya rabbal alamin. Wis pokoke kabeh bener kanthi ning Gusti Yana. Amin. Iki ya awake dhewe ya arep kirim donga Al-Fatihah dumateng para leluhur ya. Sepisan penjerane leluhur utawa pepunden ana ing kene iki ana Mbah Bajio ya. Mbah Mangundrana ya. Minangka cikal bakale ya wis langsung kirim Al-Fatihah wae. Heeh. Khususane larohi penjerane Mbah Bajio, Mbah Mangundrana minangka cikal bakal. Wa ilaruhi leluhur pejuang-pejuang zaman rumiyin, wa ilaruhi Nata Karsa Kakung Putri, wa ilaruhi Mbah Bajio Kakung Putri, wa ilaruhi Mbah Saikat Kakung Putri, wa ilaruhi Mbah Sayadi Kakung Putri, wa ilaruhi Mbah Marto Sarjono Kakung Putri, wa ilaruhi Mul Sarino Kakung Putri, wa ilaruhi Mbah Suparlam Kakung Putri. Al-Fatihah. Amin, matur sembah nuwun wekdale. Yo. Ho-ho, matur nuwun. Iki ana susunan acarane, Nduk. Ho-ho. Dadi pancen kene iki acarane jan beh gedhen ora sebaik-baikne. Yo. Ana susunan dinane, yo. Iki wah iki ana Minggu. Suka Senin tekan Minggu, wah full satu minggu acara. Yo luar biasa. Senin tanggal 29 Agustus iki sampai Kamis Sabtu 1 September iki acarane voli. Waduh suwe men ana voli. Senin iki acarane voli, yo. Pertandingan bola voli putra dusun Jedis, yo. Terus Kamis iki pementasan wayang kulit, yo dalange embuh jare saka nglipar, yo. Terus jemuah, jemuah sesuk ana jam 11 iki ana reog, yo. Reog putri Bali Arjo, yo. Terus jam 1 penampilan drum band dari TK dan SD Cedres yo. Terus jam 7 wengi ana pentas seni TK Cedres yo. Terus ana ketoprak yo saka Cedres uga yo. Terus setu yo senam masal yo. Wah iki aku mangkat mburi dhewe pamriya yo nek ibu-ibu kan yo. Ya. Ya anu ki saka mburi ngono. Lah iya. Nggih namung guyon. Ya terus minggu ana jadilan turangga muda. Ya saka ngendi iki Jragung apa ngendi iki? Ya ora patut cetha tulisane. Nggih matur sembah nuwun menika kala wau. Matur saking kula, matur sembah nuwun sanget para panitia ingkang sampun kepareng animbali dumateng kula sak rombongan. Ya muga-muga tansah pinaringan sehat bagas waras. Amin. Semboto sing digayuh lan kelakon apa sing dijongko. Amin. Luwih saka sing taun wingi-wingi lan taun sing ngarepe luwih apik meneh. Luwih sangsaya guyub, sangsaya rukun, sangsaya kompak. Yo. Sempak apa kuwi? Semangat dan kompak. Ora mikir werna-werna sik. Iki ora kok werdine saru ki ora ning kuwi pedoman hidup. Yo. Heeh. Semangat dan kompak kuwi mau. Yo. Lah yo, ayo nepungke para sinden. Yo, sinden ditepungke terus digoreng. Saka wetan dhewe kono ana Putri Nel Sudarti. Yo, kono iki wetan koyoke. Nggih, leres. Terus mengulon ana Bu Liliawati saka Ngelebak. Yo, mengulon ana Bu Tarni saka Ngelebak. Mengulon ana Bu Tias saka Randusari Watu Sigar Ngawen. Terus mengulon ana Mbak Niken dua saka Semen. Terus mengulon ana Mbak Anggi. Ya cedak kene Mbak Anggi iki daleme semanu yo. Ya Pacarjo koyo serpeng koyo. Nek ora kleru ya bener. Ya. Terus mulon dhewe ana Dik Mega, Dewi Mega Prastiwi. Ya saka Sawit Gombang Ponjong Indonesia Raya. Lah iya ora sopan-sopan iki. Ya, iki bengi iki ana bintang tamune. Ya, sapa Mbah Sehono karo Mbok Suhin. Ya. Aku kaget, wah Mbah Joni rene iki rawuh mrene berarti Mbah Suhin minangka bintang tamu. Ya. Diaturi munggah panggung. Ya di serpeki wae. Ya, iki dagelan sepuh ya. Mas.
sing dalu Pak Dalang. Kula aku teko aku rene kok jenengan ki jenengan dugi wau kok piye dalang. Pripun-pripun Pak jadi o dalang e. Mula aku diarani dagelan tuwa lah dalange nom. Lah pancen leres. Lah jan lho. Leres, leres. Mas Yusuf saya hebat. Ini kok saya cilik kaya kula mah. Lah mergo yo. Kok kean jo. Lah dikurangi. Lah ndak. Dikekke wiyaga. Aja dipek dhewe. Yo nek yogane iki dalang mono mboten masalah. Lah. Kowe. Injih kula nderek pitepangan ki sana. Panjenengan menika piantun saking pundi? Sinten jejulukipun menawi Nalindra? Injih leres. Menawi Wanudya. Piyaye kok bagus e kaya ngene. Feminim jebul. Derek pitepangan Kang Mas. Iya ya, kowe sapa? Panjenengan menika ibaratipun pria tanpa cacat. Menika menawi basa Indonesianipun. Nek Jawane? Jawane pria tanpa tanpa. Sanes kula ingkang mestani lho Kang Mas. Berarti rotol. Tanpa cacat. Tanpa cocok, tanpa untu. Mangkel aku. Ampun wonten niku to kok jujur. Aku yo mancing-mancing. Lah pancen yo nembe pinangke sepisan menika kok jek. Ono sinden ayu-ayu jek mah dituwak. Ampun malah kerek nganti kok teko. Iya. Aku tak anu karo dalan. Injih. Nggih. Sugeng dalu Yulimbo. Wilujeng dalu Mbah Syoto. Nggih, pinangke malih wonten ing mriki. Mugi-mugi kepanggih malih. Nggih. Pripun kabare? Alhamdulillah sehat. Nggih, pokoke digawe sehat. Panjenengan nusak mumbul-mumbule. Nggih. Diati-ati. Nggih. Ngoten nggih? Nggih. Wis gak wicik ngombe obat. Apa to? Ampun. Panjur ngono iku. Dumai harus cah cilik kok njur. Rene. Iya. Dipotok wo wis. Oh wis kok. Ora sida. Arep motor ra sida. Nggih. Heeh. Nggih, dalu niki wonten. Jan ketok serasi. Nggih. Ngaturke kula nuwun riyin. Nggih, ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sehat sedaya? Amin sehat. Nggih. Ingkang baku monggo bersatu. Nggih, satu bersatu. Anje to? Kesatuan dan persatuan iki penting. Bener. Bersatu apa-apa ki nek dadi siji kumpul ape. Jos. Ora kok jos ngopo? Lah apik ngoten iki. Oh, taruh nek ngobong paku tok. Lah mboten kok ya ngobong paku. Niki wonten dusun pundi Kang Mas? Niki Jetis. Jetis Pacarjo. Pacarjo Jetis Semanu. Wah. Engkang meresani ya ampun kathahe Semanu. Eh, le wong kok ya ampun piye to? Kathahipun kula menika gumun sanget ngaten lho. Oh, mboten saged diitung. Mboten ajeng kula itung ora rampung telung dina. Wis ora apa-apa. Iki arepa tuwa ning gumunan. Ha nggih gumunan. Menika dipun tenggani para pinisipun. Nggih, para lenggah. Sugeng dalu Bapak Lurah, Pak Newu, ana Pakmu barang. Nggih, wah komplit e. Nggih, sedaya sehat nggih Pak nggih. Iki kalih Pak Joni ki wonten lho. Nggih. Pakmu mang. Wala kok melu. Lah ora melu ora tenang kene aku ya. Lah kurang bebas aku. Wero niku kula niku mau dipasrahke sapa-sapa lho. Heh. Oh tur ketok wis budhek ya. Semprot ae karo lamun. Aja ngono kuwi to. Lah iya. Piye-piye kae garwa. Nggih, garwane ning sapa? Lah nggih to. Lah nggih. Nggih boten. Lah nggih. Ora ngomongne ora awas kowe. Nggih, nggih. Kok ya ngancam iki lho. Lah dagelan tuwa isane kok ngancam. Nek diwaneni wis ra iso apa-apa. Lah nggih. Oh, wis jejeg ngoten ora iso ngopo-ngopo lho. Ya nek sing jejeg jejeg. Heeh, nek sing ora? Ya iso ora. Sing ora dijejeg-jejeke kok. Pripun? Nek ora jejeg-jejeke. Pun TKT saya tak solasi. Yeah. Niki dalang, nggih. Niki dalang Ki Sugiran Ugirawo. Maring donga pamuji. Matur suwun. Dalang-dalang kabeh do mengestoni. Nggih. Heeh, atase dalang cilik. Heeh. Ning kurang ajar wis.
Lho kok kurang ajar piye to Mas? Tegese seneng aku. Tegese wis wani ngono lho. Ora ngoten. Nggih. Ana apa-apa ki nyambung ngono. Nyambung. Ya iki sing tak kulo yo gumun karo bocah siji niki. Nah, aku iki apa-apa gumun kok. Lah kok ya ra entuk lho ora gumunan we. Mbak bojomu ngepit nabrak ya gumun. Gumun aku ora ngati-ati. Oh, jenise lamur. Iki dalu niki dalang-dalang girawuh kok. Ngatur sing gambar sing gampang kok sing gambar. Sing gampang niku Pak Sumar niku ge dalang. Lah rasa dikenake. Lah men tepang to. Iki Mas kowe. Oh. Terus kok ngabrak to nglipar? Heeh. Nggih. Apalah. Lah nggih. Cilik aku ki nang kono ngadong. Eh Mas Mar. Iki sedulure sampean. Mau ya mampir. Iki trahe Ros Banti Mas Pur komplit kae. Nek ora sampean iki termasuk trah Gunung Kidul. Aku. Wah iya. Lah kene ora tau dolan nggon aku? Heh? Ora tau dolan nggon aku? Apa aku seneng kowe apa? Lah nek dolan ki ora kok seneng karo ora seneng lho Lek. Wah, ngono nek didelok wong ra ya malu aku. Ngolah. Ngono kaya. Nek nang kono kok tak gekke bubur wis to. Kaya wae. Kur gaweke bubur. Padake wong jompo. Rasa gaweke bubur weruh kowe wis kaya jenang sumsum. Aja hati-hatimu ki gur guyon. Ha iya iki kok dinggo panglipur. Heeh, to. Lah nek upamane sampean ki rak tak depi amet 1000, balungan rak yo mesake to. Lah balungan nek balungan glugu po jati ra apa-apa. Nek sayur niku lho Mas. Lho nek balungan. Aku ngene iki gur guyon lho Mas. Alah mau guyon yo ngece kok. Ora. Dalang-dalang dung lumpuk niki Pak Karsi, Pak Karsi dalang, yeah, Pak Sulis Bronjong niku dalang. Dalang kabeh. Terus Mas Juang niku ngedalang. Ya nek anu kowe medun ben diganti wong semene apa piye? Mboten lho, Gus. Iki meng ngomong. Oh, dalang kok kabeh banget. Nggih, dalang kok kabeh banget. Oh, dene ruwaku. Ning mengestoni kowe. Sing rebah kuwi dalang. Sik niki nggih dalang. Wis ora tak. Lah niki nggih dalang kok nak. Ora tak tekokke nek ku. Lah niku ngrebab niku tau dionek-onekke wong akeh. Mergane ku ngrebabe ngetonang itu ngaduange. Lah saiki nek ngrebab le linggung ngene iki. Eh kelir kono iki. Are rada direngke omane ngene iki wae kaya ngono. Gayane niku dhewe-dhewe kok. Kulino jerengi pemean kok. Lah nggih. Lagehane dhewe-dhewe. Wes omah gumoh. Mbok yo men. Hei kocok-kocok, ini geluknya banget ya, teng cek iki. Weh lah, jebul ayu kene karo kowe. Kepi ya? Ayu-ayu ya? Lah genah ngono ya. Wah, kok kowe pilihan. Kok milih salah siji? Cah cilik kok pilihannya ayu-ayu tau ya. Lah iya, nanti saya kok pilih saya ngerti. Weh lah, kalau dengar pot cah cilik yang bisa mbecak, kayak yang ayu atau yang ngororan. Wah, bisa? Bisa. Biar, biar, caranya biar. Caranya nganggu moto. Eh, jadi motone tak copot. Carane iki didemok. Ditemetke. Nggih, niki enten pamundutan. Nggih. Saking Pak Yadi, Mbak Triana, dekorasi dan rias pengantin Semanu Selatan nyuwun caping gunung kalian podang guning. Oh, nggih. Pamundutan kah banget. Ugi kata sangat ingkang sami ngresani. Iki mau ya ono titipan. Napa niku? Ono titipan ya. Kok men ono titip? Ono tembang apa to? Mau kan wis dinehke aku. Heeh, terus monggo nunut niki Kangge Mbak Suhin. Heeh. Are Mas Ono leboke to. Heeh. Bali-bali meneh. Terus piye? Ngapunten lentu. Kirang kathah ajeng kula tambahi. Lah. Tenan ore? Tenan dijaluk rono tambahi do tak buka tambah lagu. Kirane tambah duit ngono piye? Tak kira tambah duit. Duit itu ora penting. Nah, sing penting. Sing penting guyub rukun. Seni iki nang rasa. Lah iya. Seni sentuhan rohani. Awake dhewe kene iki cah panglipur. Nek dinehi awake dhewe rasane kudu nampa. Heeh. Nek ora rasane njaluk. Ya rasa njaluk nek ora ya gebangeten. Amplop ki ora penting kok, Mas. Sing penting isine. Heh? Penting isine. Isi ya ora penting, Nak. Neng dhisik. Jumlahe. Nek aku isi ra isi tak. Isi ra isi. Eh diwaca Mas bareng-bareng Mas. Jare aku tuwa lamur. Ora aku ra ngunake lamur. Heh, wuh ditambahi. Wuh ditambahi tenan. Oh, mau ijo apa abang? Aku yo ora mbuka. Wuh 15.000. Ora ngapusi aku.
Wah, wong. Oh, 150 to 15.000 to. Ayo nek cara saiki piro 15 ngono 5 kilo 5 kilo. Oh, 5 kilo. Ayo kowe, dibaca. Kuwi bahasa job. Ngoten. Ya. Wis gawonen tak waca. Oh, kita kayak kene nggih. Di wae. Ya, kayaknya ya aku kok sak ora tanggung jawab. Oh, nah. Ya wis tak gawane sik. Dari alumni 86. Nggih. Yeah. Request apa ki? Lagu sesi deman podang kuning. Yeah. Iki enten tak detekne siji. Nggih, niki wonten tambahane. Tambahane piye? Bubuk asmoro ae. Lah, niki sing arek nambahi niku. Bubuk asmoro nggih enten iki napa. Dak siji, dak siji. Lujeng dalu Mas Da, kula penggemar Mas Da nyuwun lagu Bubuk Asmoro bawa duit Mas Da kalih mega. Nggih. Dibawani sawerane transfer saking Gumar Setia. Aduh, transfer aku ra ndek HP. Oh, enggak ana transfer kok lewat HP. Nomorku kari. Nomor apa sing kari iki? Nomor HP. Nggih, menapa mungkin badhe pun rumiyenaken. Iki genten sing ngersake. Nggih. Sesideman saking kru PWKS Gatut Kaca Gunung Kidul saking Pak Kito Mundila. Monggo lho, ketika pun rahapi rumiyen lho. Nggih. Ya anu nek oke disetelke YouTube bae apa? Iya. Kan duleran ngoten. Ya ora ngono. Nggih. Iki nggih enten saking Pak Wahyu Dwi Ketua Panitia Sugeng Dalu. Nggih Sugeng Dalu. Nyuwun lagu lali janjine sing anu mega. Yo. Bawane nggih. Kenton kagem keluarga besar Kapanewon Karangmojo. Terus panitia Bersih Dusun Kedan Karang Taruna. 3 keluarga besar Daksi Narga, 4 Gubleng Kentir ugi Rumah Sda. Siap. Kuwi sing kentir barang niku. Non. Anten sing kentir. Enten, kentira ka adol kaos. Apa-apa. Ha, kula nggae promosi. Nggih, monggo. Kaos, kaos niku stane mobil putih. Oh, sakniki enten rika. Iki Yusuf ngoten. Nggih, anu kaos Mazda. Kaos Mazda reginipun pinten, Nak? Sing dawa 80. Oh, ingkang cedhak. 75. Wah, isih tulah 20 ditku. Pira dit? 80. Eh tuku kok jogor siji no. Lah iya kowe ya tak tukoke. Kowe iki sapa to nek ra aku le nukoke? Ha ta? Kae? Hah? Kae? Lah ya kae kongkonan aku. Oke, menika kathah sanget pamirsa ingkang lewat live streaming. Mas Erik terus Mas Nardi. Terus sinten malih? Ya, pokoknya pun kathah sedaya kemawon monggo sami mirsani. Ini penonton yang YouTube ya suka pun selawe aku. Mas Suraji wae ono kae. Ketok kalau kae. Oh, Mas Suraji. Oke, ingkang pundi badhe pun rumiyenaken? Anu riyen klasik riyen anu sisan langsung digawe nek limbuhan iki kan apa kesenengane para muda. Nggih, monggo. Jadi podang kuning jee. Langsung aja. Ingkang badhe pun ngaturaken sinten? Oh, ahli permanuan Mbak Niken dua. Iya, Dek Niken ya. Sing ndi iki? Niki lho. Niku sing dolanan driji. Rada sehat aku. Enak. Melenis. Apane? Wonge. Piyahine lho. Melenos nek. Ora ana lambene. Brono lho, kowe manehe wae kuwi. Saking apike ciuk. Oh lah ya, dadi ora ketok. Cat katon cat ora ya, Mas ya. Kuwi demit. Lambene wae loro kok ora ketok to, Pak Du. Lah iki lho ngisor karo duwe. Jenengan iki lho. Oh, semono kok ya ora ketok lho. Aku tak izin bali ya. Lah napa? Angger ana wong ngomongke ngono kelingan ngomah. Oh ngomah nggih ndek lambe to? Heh? Ngomah ya ndek lambe. Ya loro. Isor dhuwur mau. Telu karo lambe sumur. Nggih, menika pamundutanipun podang kuning. Podang kuning. Iya. Anggo. Ora apa-apa le wong yang agresif aku. Alah, energik. Aja iso-iso kan. Kowe. Ora iso lho. Ditantangi piye? Ditantangi lho. Kaya iso-iso. Lah kowe kene jenjereng ngono. Tegese iso boncengke ngono lho. Oh ya iso. Oh iso. Ya ora wae. Kita engko di kayak ngono. Ora werna wetek sik. Iya. Watuk, Mbak. Mangke. Ya dehem sik. Usume watuk kok niku. Hah? Usume watuk. Usum kok ya watuk, mbok usum. Iki nek bocah ngene iki sampe nek ngalem kaya apa? Eh? Bocah ngene iki aku wis ora iso ngalem lah persis anakku. Weh, anakku ki ya menik-menik ngene iki. Lah tiru sapa? Kan iso menik-menik. Ora u. Nek le tiru aku mesti ora. Lah ngerti ya. Oh, bapakne muntir kok. Berarti tiru mbokne. Tiru mbokne ya manis. Oh, ngono. Wah, karo kuwi manis kuwi. Ana nang semut ta mendina. Iya, Nak. Iya, nanu-nanu.
senadyan wujud temong paksi. Sampean sing nerjemah. Lah ya kok najan wujude mung manuk. Najan wujune mung manuk. Terus dirose bawane iki. Neng ora tegel aku. Lah kok piye? Tegel lambene yer-yeran aku. Senang ini ngelirik ah. Lah piye lambene pripun? Lah nek ora ki ya ngono kuwi. Kaya aku cepet tuwa. Ora wong isih enom ngoten kok ya. Enom kemeruk. Jane iki ngono. Aku jan arep matur ngoten ora tega lho. Kuwi ilang tedenge wis. Oh nggih ra apa-apa. Lah mesti kuwi ya Mas ya. Kok ora ngerti sejarahe. Sejarahe pripun? Iki to. Aku turun neng dalan Kerinan Barwayangan. Eh. Ana wong tuwa, kok tekan, aku tekane digedhoke neng cangkemku. Oh, ana rancak to. Mangsane opo kok digedhok? Bar kuwi tak gawa neng dokter. Nggih. Tak ganti pasang untuk karo dokter pasang idel del del del. Apik e. Nggih. Aku jaluk idel tak nek idel tak nek idel palsu. Nggih. Doktere nesu. Lah ya mesti nesu. Iki piye dite kok palsu ki? Lah wong untune ya palsu kok. Oh lah. Ayo men jumbo kuwi ngono. Akhire didongkel meneh. Terus diganti untun apa Mas? Untu ondo. Tak aran untu jaran. Untu ondo. Aku kok pengen menek lho. Untu ondo. Hah? Lah untu ondo lho. Oh iya. Rasa penekan lunyu. Kalau laline kaya Begawan Durna. Wah. Penan jaran. Wis menek ra yo. Begawan Durna. Ya terus ke. Alos manis tor mrak. Ati kuwi terjemahane piye Mas? Terjemahane alus manis tur mrati. Oh, nggawe pencuting wong. Oh lah iya dadi iki apik. Manuke iki legi. Ya ampun nek manukku sok legi. Manuk kok legi. Lah manukku tan udan. Wedangku tan wedang. Iki pancen rada kok manuk kok legi engko teneh ana manuk. Lah iki lho artine iki mau. Artinya gimana? Oh artinya alus manis tur merati manu egi alus tur legi kutan mana ya taan kutan wedang jar ini tulanan gelas ya ya iya nak ranu lo dalangnya saya cilik cilik orang gede ya apa? Gede TKT iya gede TKT cita-citanya ya dhuwur Masa minggan kula lana weswe anggone mider-mider goleki si podang golek manuk podang sing rupane kuning. Kepada nggonku. Hah? Masa kuning? Nggonku manuke seneng mayo kuning. Oh, podange udu kae. Kuning nggonku. Eh, ketoke kok manuk kacer. Du pleci. Wis ora gacor. Bar dodol. Oh, lah sisih kidulke manuk apa? Ndi? Ketoke manuk kutut apa blasteran apa Mas? Eh? Aku tak urono e mlah disemoni e. Oh, blasteran. Kok kok muni empuk jeruk. Kok jeruk. Emano jeruk. Jeruk. Kaki ku geruk ya. Tadi empuk jeruk. Wagon aku kae mah jago esuk-esuk dipakani malah isih protes. Nang opo? Kepiye? Tuku kerupuk. Kerupuk. Tuku kerupuk. Kira tuku kerupuk. Kuku kerupuk. Wah, apik kowe. Kuku yuyuk nih. Oh, kuku yuyuk. Ayo nak. Eh, Yuk. Ibu bungeng.
saiki karo matur nuwun sedulur-sedulur Gupak, Gupakan, Trenggulun berang do rawuh rene. Oh nggih, matur sembah nuwun rawuhipun. Nggih, matur sembah nuwun. Sugeng lumah. Aman suasananya. Nggih. Pokoke kebak pokoke. Kebak. Kebak masalah. Kok masalah? Kok masalah? Kebak berkah. Kebak berkah. Nyandeng piso dati tombo ya. Halo Mbok Suhin sing miwiti ya go so awan neng omah wis ora krasa ngeluyuran anggere isih Oh.
kan nih. Penarine latar yo kompak. Kompak manusia sendok sarumbungan. Yo. Mular madang tek sendoke dienggo kabeh. Eh jenenge sendok bebek iki ora dienggo maem. Oh nek bebek nglangi. Ayo. Nggo shop. Eh niki mau pamundutan saking para sederek ingkang ngersakaken kodang kuning. Kodang kuning sampun. Ya, pokoke dipinangkani kabeh kok. Nggih. Heeh. Ya kudu kumanan wektu. Niki kula tak maca WhatsApp. Wah, diwaca. Nggih, pun waca. Ki santai wong agek jam 09.00. Lah iya. Sugeng dalu kagem Masda terus semangat dados abdine budaya mugi budaya dados piandele bangsa nyuwun lagu manut kalian karmenan panjenengan. Ya, nggih. Karanganipun sinten lagu manut niku? Tegese iki napa-napa kersa. Kersa ngono lho. Dadi kula pinangkan kula aturke sesideman. Saking kula Pak Sugiono Tangerang sawere transfer. Oh, saking Tangerang. Nah, 100.000 nggih. Terus niki enten mulai saking Pak Untung Abikom Indonesia Mbak Turutno Wonogiri request Mbak Mega lali janjine mugi dalang sehat dan suci selalu. Amin. Amin. Sawere 150.000 transfer. Ya alhamdulillah. Di transfer bang ora mlumpuk. Ndang nggih. Becane dhewe-dhewe. Oh iya aja meri. Rejeki iki wis ana lempon nanten sing ngatur. Nggih, langsung mawon anu gubuk asmara riyen. Oh, gubuk asmara. Niki kang kapure ngaturaken. Niki adik. Niki jenenge Dek Mega. Oh, nggih. Ide dek kecil. Oh, neng ketok merbawani cik. Oh iya, aku yo gumun. Soalnya lelenggah ki cedak karo dalange apa yo mergane. Iya, Mbok. Lolo rasa wedi. Napa to, Mbak? Silau to. Terus to Pak Enok Pak Demu ino. Iki Pak De ra apa-apa. Sedulur. Nggih. Isih terah. Kabeh kok terahi lho. Kabeh kok terah lho. Ya kabeh ning donya iki kudu seduluran. Ora ngoten. Lah kula niku mbulke rejeki nggih. Nggih, amin. Nggih, leres. Lah iya. Wong kula niku ale Mbah Siono tunggal bangsa kok. Tunggal bangsa. Berarti iki megahe putune sampean. Nggih. Ambok disangoni. Heh? Disangoni. Lah nek nggon kuwi sok ngedohke seduluran. Kok iso? Duit iki nek anu marahi ora apik. Kok ora apik. Ora apik kok dongan. Ora apik kok mau kok tampani. Aku ora nampani lho mlebu sak dhewe lho. Oh iya sing ngesake aku. Ngesake iki tangane. Heeh. Iya. Enak. Iya, Dek Mega. Saderengipun ngaturaken wilujeng dalu kagem pundi niki? Cedhek. Cedhek. Ora daerah cerake dhewe kok ora. Sap. Kulino nang luar. Lah iya. Per angkasa. Yo langsung dibawani wae rasah wengi-wengi. Nggih. Okay. Nyingkar nyingkur. Ngopo mon rak mantuk. Napa to niki aku. Lah wedi ta nak, tak eling-elingane kene. Wah aku yo. Lah wong aku angger amor yo gila. Lah kono aku gumun. Dalange cilik ndelah generasine sinden iya cilik-cilik cilik ya cocok banget ta aku melu seneng kok mingkar-mingkar simbah ki wis jenak lah jenak nang endi lah sing bener iki meten iki ah iya nek kok sampean arep buas ki yo ora iso pangeh kelakone lah ngene iku sing leres niku kagem pemuda-pemudi ikut melestarikan budaya ya jauhi narkoba cintai budaya taati perintah agama. Pinter tenan anak wedok. Salam budaya. Lestari budaya. Salam budaya. Lestari budayaku. Ah, semangat kabeh bar mangan kerdusan. Urung ngono kaya. Wong-wong to. Rada. Wiwitane kaya jamanmu biyen ya Bu. Jamanku biyen ora ngene iki. Dek enom kowe iki ya ngleses ngono kuwi. Wah ya koyo Mbak. Saiki bareng tuwa kok ora karo-karo. Wah. Mbak dhisik dek enom niku nggih. Elok. Ngerti nom-nom kuwi lho. Mbak kula dadi primadona Mbak. Kok primadona? Apa Maradona? Maradona. Primadona. Kuwi dhisik dadi buronan polisi. Lah iya. Oh nek kuwi aku Mas. Oh.
Dereng duwean, Pak. Enggak. Tak jok ini. Nek jenengan dadi tukang ladeni dak bintang tamu ngatur konsumsi. Ora apa-apa. Nyambi air pasomen mumpung aku ora nembang tak jok ini. Priti, Dik? Ajake nggih, Dik. Wis wis kowe engko tak curi wae. Wis ngrong ae. Ade. Oh, iki engko nek ora njaluk imbuh, ngati-ati lho, Pak panitia. Sesuk nek ra diundang bintang tamu ndagel. Nggih. Bintang tamu konsumsi. Ayo tukang cer wedang iki ra apa-apa to. Iya, diterusin. Iya, teruske. Kae ngapa to ana wong bedil barang di senter iki lho. Bedil? Heeh, iku. Lho, murup ta? Lho, di laser iki? Oh, karep. Lagi pengen ngijin kuwi. Karep supit kae. Kok supit di laser. Yeah. Lelampahan kangkawuri ini ngapa ya? Dincer kok kono kae lho kae dilaser kok mah ngogel-ngogel ra karuan. Lah kok nek kena ya, kena jantungku. Yo dintekke. Dintekke ndak wadang. Ndak segone nange. Ngintip. Tresno tulus nadyan nengku bekas mu. Dan gubuk asmara. Langsung dilangsungke sragen wae. Nggih, monggo Mbak Sindi. Numpak bis. Pengora. Nggih. Yen liwat aku kelingan. Yeah.
asmara sampun. Lincah-lincah kabeh. Sian ke penarine nganti meleng-meleng kaya adus lenga lho. Lah iya kaya adus lenga. Eh ngati-ati sing nang ngandinge. Endi ngandinge endi? Ora kegoreng. Ndak kegoreng, Bapak. Iya, semangatnya luar biasa. Semangat. Ditunggone yange barang kok. Yang sapa? Eh, yange jenengan to. Oke, angge. Anu niku senes yang. Sinten to? Leluhur. Utu leluhur ta? Ampun ngoten. Nggih, yang yang dari. Apa dene awake dhewe? Nggih. Mbak Lia ugi rawuh sugeng dalu Mbak Lia. Wis suwe ra ketemu karo Mbak Lia. Oh, sampean biyen ya sering pinanggih ta? Weh, wiwit cilik. Tadi kanca dolan. Nganti ra gedhe-gedhe. Nganti ra gedhe-gedhe. Oh, lan dalan. Tenan nang mlebak nang Lipar kono. Aku tau nang kowe belike. Tau diwedeni wong dhuwur. Kaiki ora medeni dasareke nunut adus kok ya sampean wis sing keweden. Nek saiki wis kepenak dalane biyen ki anggrep rono metu tengah ngalas. Anggre wis surup mlayu aku. Nggih ta, Mas? Wedi apa ya coba? Ayo surup-surup nang alas. Ora sampean wedi apa? Aku nek ditemoni. Wedi setan ta? Wedi setan ta? Ora, aku dhewe setan. Setan kok wedi setan ya ora lumrah. Nggih, yeah. Kados Putih yeah. Menika sampun dipun pinanggang. Pamu ditane katen anek iki. Nggih, kok karo gara-gara. Ya engko sing klasik-klasik gara-gara. Iya. Nggih. Ki ana anu ki lali janjine, wah aja ngeduke mega meneh. Kok genang-genang to? Engko nek gara-gara mesang okay. Watu wala nganti kringeten dadi cilapi. Kaya mayak-yak. Lah niku ngayal. Masa aku oleh perhatian banget. Ngayal kula kandhane ngayal. Lah ngayal oleh ngandani yo ngayal. Kowe iki rasa dandan, kowe ora dandan wis ayu aku. Jian rumah aku. Iki agek SMP. Iya. Aku nek SMA ngerentengi. Oh ngerentengi padahal. Gese ngerentengi walang. Ora ngoten. Ora wae. Ora wae. Aku ngerti kok ya. Serawean. Anu Caping Gunung niki wonten pamundutan Caping Gunung. Setunggale podrang kuning wau. Katok lepis ulamu. Ngisore iki diseseti lho dadi. Pripun? Ora. Oh, ku jaman saiki kok ya. Saben wengi. Oke, masa ya neng sing grodipan. Kirongane lho ora percaya. Ning tenani sampe tenan kowe. Coba piye ke mole? Lis mawur piye, Bu? Lis mawur piye? Ora sanggup. Nganti kok sanggup ngono kuwi. Nano ye. Nantang ye. Oh ditunggoni garane malah kendel. Lah aku ki gur takon saben wingi nang biar ngancani wingi. Pun kandel mawon Kang Mas kowe ka Mas Joni. Nggih. Ya saudara jak teh. Biyen tau elektron lho lagune kok ndak pundi terus aku biyen. Ndas mundi. Aku keplasok. Nyawa. Ku seru tenan semangat jangan karo apa-apa ning kudu kudu ngoten niku sampean kudu jumbul mumbul mumbul kok menek kene iki nggih ora kono kok menek kene iki ora tak mancek son kae apa lah men ketok piye no lho aku kuwi kulino biyen aku nek ketoprak salto e sampean niku lah kepengin nyoba apa piye ping telu nek aku ki wing kari dhewe wing bolak aku ngerti-ngerti tekan rumah sakit ambulan aku ini jenis penghayatan iya lah iya ambu aku bisa sadar kok ayo gua ngerti nih wah jenis apa tenan saltone wah apa tenan saltone mas Yono apa apa aku ngelengger seminggu ya kok iya yang memacang ya ini dalangnya ini weee ini dalangnya ini heee jebulannya kalah sama EDW siapa ya? Dalangnya ini lho walah becek ini rosok kelawar wih kelawar
Udu. Aku apal nek kelawar. Cilik oh nek kayak gedhi. Wah lah versi wis rabi kok. Among karo janu kumpul ora wae. Wi. Wis nek kowe ora njodir wis wingi awe pertigo e. Kembang wae watu. Gunung. Alon. Dan sing gedusur. Mbah, mumbul. Alon, Mas Ipung, alon. Tekno tabuhe loro njot semangat. Loro ora madras kok. Engko nek le nutuki kleru lho. Tim Sar. Kuwi semangate nek ditunggu dalarane. Yo. Koyo cakil. Aja lho Mas. Mbok yo alon-alon nang semangat sithik to aku. Aja lho Mas. Aku seneng gon tik-tuk. Panas. Parian apa arep jula-juli? Ora aku ora gondrong iki. Hah? Kok ora gondrong gak aku? Kali sinten? Ora gondrong kowe. Ora aku kur nyilih kok. Ya aja ngono. Karo mbah kowe kae. Oh, ora apa-apa. Yo teruske. Yo. Wes menggah-menggah. Partigo. Ayo. Wes terus. Oke, kan terus. Terus wae. Natia. Bener.
Sesuai santai mawon. Ya usah kemrungsung. Mboten usah kemrungsung. Kula ajeng goleki apa pamundutan sing terpendam. Lah kok disiarke wae radio apa? Kok disiarke pripun? Nggih, enten pamundutan. Nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sugeng dalu Mas Dasa rombongan nyuwun gendhing aja lami kagem warga Jurologi lan Pak Harino ingkang nembe kerja bakti wonten lapangan poli. Undal-undal kok kerja bakti? Lah yo kerja bakti iki aku nek kerja bakti bengi kok takono bojoku. Lah iki opo? Lah wis seje lho iki. Lho, tegese resik-resik lho. Ora. Lah opo? Ilangi cawang lho. Ora. Alah. Ayo karang ya selane mau nek bengi ya Kang ya. Iya. Disogoki ngene. Hah? Ya sak karepku to. Oke. Ngersakaken menapa? Aja lames, niki ngenten. Pak Marioto ngersake sing deman dukuwe Pak Carjo sok tanggal 5. Ya. Ning kirangan iku jenengan dicakno mboten? Terputi. Teng anu njelok. Ayo elu. Wis tenang wae, tenang. Anggere tenang ki mesti kowe ra dijak. Lah. Tenang nang omah. Setengahne ngono, tanggal 5 malam 6. Heeh. Terus iki enten pamundutan saking Sumatera Utara. Wah, tebes sanget. Nggih. Ngersakaken lagu Putra Nuswantara. Ya. Iki sing pundi sih ajeng dianu wong iki pelok padha-padhae pelok. Yo. Tintingane. Jo lamis monggo. Ngangge bawa mboten? Ngagem apa? Sesuwe kok. Sesuwe tekan jam 6 limbukan. Oke. Dhuwure lek. Hah? Dhuwur. Ayo ndodok. Nek cendhek. Ini bojo kula e purik kok. Tenan ora nyelot entek. Yen kowe
seneng lames gampang kena ing bantu tumraping serawongan mung weling ku aja lame iki teng royong nyuwun tulung Mbak Cangik ing keri dhewe non cari dhewe. Lah kepripun wong kula ora apal. Hah? Kula niku kangen kalih suarane jenengan lho, nek bowo. Ya kula nek nyoro pelok ku ra iso. Tenane. Gaya tenan. Seneng lames. Padha karo wangi karo Mbak Anggi. Iya, monggo. Heeh. Aja temen-temen sing endi? Nggih, sing endi lho sing. Oh, lingguane kuat. Iya. Kene-kene. Matur sembah nuwun aja lames pun dipinangkani. Yo. Ki jenengan anu dua anu apa bintang tamune mang apa istirahat aja. Oh nggih. Mesake wong sesepuh ki nek ora kandhane kudu dieman-eman ngeten kesane awet. Berarti ngerti nek aku megap-megap. Kula niku ngerti sih. Iya, bocah. Diwalek. Diwalek selindro. Nggih. Yo. Mungkin nok. Men nginger mixe men kanggo bokonge iki nggo lingguh men kanggo. Ora njaluk pangku to wis kono wae. Wong aku nek mburi kok njaluk pangku lho. Aku njak sok rumangsa. Ya. Yo Mega ngadeg yo. Ngadeg karo Cahyu yo. Mula Mbah Sehono kon tenguk. Tak kon tonton dhewe. Tak kon dadi obat nyamuk. Ya. Pripun Mas Dan? Hah? Pripun? Ya iki mau kan ana pamundutan sisi deman, urung urung dipinanggani to. Ajeng tanglet kula niku. Jenengan ki remen coklat ta? Seneng. Yakin? Seneng wae, apa arep ngeki? Iya, Dok. Iya. Ngene-ngene. Bilang sik. Makasih. Sing apik. Makasih sayang. Eh, sik kok tekan kemah tak kolkas. Engko beleke yo. Hah? Engko beleke. Oh, bajiger ora sida. Awake dhewe rasane ngrusui cah cilik. Kowe njaluk apa, Bu? Eh, aku ora njaluk apa-apa kok, Le. Melu-melu. Ya wis kono. Tak tak meneng yo. Kesel aku. Lah iya. Mang wiwiti, Mas. Hah? Mang wiwiti. Apa iki? Bawa si deman to? Nggih. Iya. Wiwitane ya gelem nyuara ta gelem selendro ya ayo nek karo kuwi genah gelem nek karo mbokne moh lah pelok e kula ki ae dong romane cah nom ki aku biyen yo ngono kok kandhane yo gek kowe ngirik sen
Piye kok tamat-tamatan iki? Ayo krungu bisik kae kok. Bisik-bisik kepengin. Heeh, oh, kae. Okay. Merencanakan kingko ngene. Kero. Pria bagus. Sowan menyang kota Gede. Ya, ketok mesra ngono lek duwe. Ketok mesra. Lah genah. Lah pripun to mbah iki ngewel lho iki. Ngewel iki lah ngopo wong biasane ora ngewel lho kok. Ya mbah. Sik ya. Kok panjedul dhewe. Nek pengen ki omong, kok tak deke fragmen gentenan. Ora usah. Kangsake woke sekarang jak ilang tedenge nduk dreces wis iki sing ngopeni aku nok wis lewat aku wae anggere weruh kok ngene iki piye iki ya ngati-ati mbah seono dicencang wis ngono iki wedhus apa ayo mas ya terus bandi melu guyu kae ana terus bandi cakepane apa iki ngedram Suara kurang. Suara kurang. Iya rasa ngajari. Aku ki kur ngelingke ya. Oh cacile kok galak ra lho. Nggih kok niku mula kula gering lho Mbah. Hah? Gering aku. Mula makane ki arep tak lemokke ngono. Suara kurang permono ning wasis ngoro. Awek-awek tenane iki. Ora ya jan aku nek mau ngene iki. Mas, netes suwehi. Nek cah cilik sing ngeloki rapopo rasa kelaran aten. Cah cilik iki ngopo-ngopo luwes kok. Iki dudu weh ya weh kok tekan ngendi-endi. Angrung marang bendoro dia sulestio pijer ngincangake alis bareng yo bareng iki perlu koordinasi nek iki si loro telu terus tresno sesidemah lha ngene iki kok perlu koordinasi padane ora koordinasi mengko ora kompak ku kedadiran do
suaramu apik. Dijogo ora ngiler. Kowe tisu iki. Piye? Wis sat tok. Sat. Popame mati. Dengkulo. Aku sampean iki pengen dahar kacang ya ngeyel. Ora aku. Ora aku ampe 1000. Kaya wong bal-balan iki. Ola ngapa. Aku tak emplok tak lebok ke kene mrono. Akhire mbrojol tengah gul. Timut. Sareh, sing sabar. Iya. Jadi kasih wong liya lho ya. Ora ya. Iya. Aduh. Oh. Semprul, semprul. Kowe ra ndrombane kok iki wis aja merusak rumah tangga orang kowe. Lah sapa sik wis bojo iki, rumah tangga barang iki. Maksudnya kuwi lho wong loro kuwi lho. Alah kuwi kur mancing kowe iki. Mancing. Dhe bojo urung to jane ngono kuwi. Dong aku. Lah ya dong wong iki kancan PTK. Oh, ayo. Ayo. Oh, aku kedrung sekolah. Urip anak benar ini. Gini suaramu ya apa? Kemudian kan. Nah ini ku watuk men buatan fales. Watuk ini yang larasan. Yang patet. Ya. Ramong aku gak ngeweh. Ngeweh sekono. Enggak mbah, enggak. Anduk ono apa nak? Urip ono. Wah, bengi kuwi kowe ketok beda kowe. Bentene? Ora padha. Lah nggih, bentene kenapa? Heeh, beda. Wah, beda wis. Ora lah wingi pripun? Wingi kok iso saiki iso beda iki. Wingi iki gur meneng wae. Lah nek kok nembang mesti ya nyuwara ya Pakne ya. Lah mulo niku nek ora dijok urung rampung ngomong iku. Meneng wae nek ora jek. Wingi iki rebo iki saiki keme. Sampun nggih, lapi sak bager. Oke. Okay. Eh, apa ndi?
Lap itu telung bronjong. Diom kek diombe obate men ora watuk wae. Weh, oh, kok perhatiane kaya ngono. Ya kaya ngono. Weh aku nek karo sapa wae niku kaya ngenten iki. Oh, lah nggih. Biasane ning omah ra nonton memperhatikan, dadi memperhatikan. Nek kula sehat, sehat iki didum. Tips hidup sehat niku pripun? Ora ming megathok, kuwi Mbak Anggi wingi iki ya bar anu nandang gerah nggih. Suarane ilang niku ya alhamdulillah wis sehat. Sehat meleh. Kula sok senam. Heh? Senam ben sehat. Mboten hendring banget. Hah? Iki hubungane karo watuk kok. Karo watuk kok senam. Lho, engko nek terus mengkis-mengkis ra entek. Eh ngajari ra bener sampean iki. Aku ki ya watuk nomong rumah sakku. Alhamdulillah. Malah tempone mereka iki diayake Yogja iki men maune sing saurunge playon terus iki terus didukke dadi men otot-otote men kendus. Bareng serepuk tarang aku joget tak malah dadi kiprah. Eh, ora apa-apa alhamdulillah. Nggih, kula nuwun wonten ing tlatah Jedhes Pacarejo Semanu. Ya aku arep njeluk ngundang Kang Gareng nganggo Brajakan Surabayan. Langsung wae dikurke. Ayo, anu sapa ya iki ya sing tak kono. Nggo kanca-kanca Brajakan Surabayan. Wong iku wis digarap kok iki. Yo. Lanun yo yeah.
nuwun, kula nuwun wonten ing tlatah Jetris, Ayang Rejo Semanu. Ayang Rejo Semanu iki gitu. Pacar Rejo. Nek cara saiki Ayang Rejo Semanu. Ya aja dibasake cara saiki ya pacar Rejo. Yang Rejo ya sak karepmu. Kula nuwun wonten ing tlatah Jetris, Ayang Rejo Semanu, pacar Rejo. Kowe iki ora kena mulak-malik jeneng wilayah niku ora kena. Iya ya. Wes dalu punika kantri bintang tamu grup Sukonedo. Iya. Yeah. Kurang nek Mbah Baut rene meneh kok ya. Kowe ya aja jagake. Kimpul masuk yo, ngadeg yo. Kowe kudu ngadeg di sepati yo. Di sepati yo, yo. Ngadeg kok, ngadeg kok. Ngelegani aku. Buta Pandhawa tata kati misraya nyekel mik anu nyekel mik Allah mik ora mik ora pop mik ya ngendika kan kepripun iki. Marepe rono ora marep nang aku. Ngapunten lah geblegong mawon. Ayo wis ngarepmu nek kowe arep geblegong monggo ora ya monggo. Oh. Kula setan itu seneng mriko. Makane iki ngati-ati. Ya aja ngono sak mesake iki. Ngati-ati pripun lho sing dasare panggunge sing kirang mepet kok. Ya kaya pepetno wis saiki. Wis barakne sing nyewu. Asing nyewu lak kowe. Nggih. Pripun iki kan pripun? Ora sama itu. Hah? Ya nembang tak bagi tembang. Dereng tau-taune nyekel mikir. Eh? Eh? Lah kuwi ngopo kuwi sing kiwa kuwi? Tak kiwatekan nyekel. Siji wae. Rasa dobel-dobel. Nggih. Pripun Mas? Aku wae sing loro iki. Iya. Eh? Ya karepmu arep sing apa tembang-tembang apa gampang. Saestu dereng bun sakit. Ya apa lah cublek-cublek suweng apa-apa. Pen dikancani bapake. Wan mawon. Ayo eh. Mbak penyanyi mawon. Harus apa? Mbak Sidin maksudnya. Oh iya. Aja megam. Kali. Mbak Niken mawon. Oh iya. Ngapunten Mas. Masuk. Maksudnya kula duit kali Mbak. Dalu niki. Kaisane milih milu. Yo terangane iki yo cen ngerti sing masuk karo sing nggih sakderengipun ngapunten nek nggih lupute lah dereng tau-taune nyekel mik kan. Oh ya bareng dirasani saiki sing dicekel kelampekan nang iki ana. Mboten mboten. Ya nah. Ketuane. Monggo Mbak. Ya nggih. Nggih Mas. Mas Kimpul. Iki orang nganggo trap dadine lek medun gak mek gedeng ngono gek mlaku maju. Biasane nyekel nopo kok ora kulino nyekel mic iki. Biasane menika. Sampeyan iki gemeter apa kemecer kok? Kemecer kuwi, kemecer wis. Kula ngasu ta wae kemecer. Kok biasa nyekel mic pun biasa. Oh, okay. Mau jare ra biasa. Monggo Mas Subukas towo. Subukas towo iki. Mana? Kobar nyoba manggola apa piye lho. Ha guys. Ini kan kepripun iki monggo. Hah, iki mumpung wayangan gak ora apa-apa, Pak. Ya bawa. Bawa ngono. Bupatimu. Ya.
Pokoknya kiai sandal. Kasihono kalah. Gih, turun mas. Iya, apa sampean dak apa umure bapak kula ta ibu ini kula nggih Mas kali nggih. Lah nggih. Kajeni nggih. Saling nggih iya. Nggih. Iki tak bagai sing gampang iki. Manut kanca-kanca wae. Nek sakit lagi sing ngelik bareng. Hah? Nek sakit lagi sing. Wah. Lha mengko kok sakit iki. Woi. Mas lu njur arep kowe ngono. Mas lucu kaya peluak. Pelawak. Oh pelawak. Luwak. Boten sisan ndak. Monggo. Kenjo. Mas Sudis pun sakit. Apa selindru. Seneng kul. Rong dino wingi mboten gublas. Apa wis damai? Pun damai kok. Eh, lu sambar iki ngene iki lho Mbak Niken. Aku ngerti Mas Sulis meneng wae ora muring iki aku wis wedi dhisik. Nek nik Mas Sulis pun anu maksudnya biasa sing meden iki lho sing kempul iki lho. Nek kae mono lah kae meneng wae lucu ae. Lah niku nek ngendang dang tak dang. Gih pripun Mas Dalang? Bawa sak karepmu e. Dik. Dik. Mbak maksudnya. Dik iya, Pak. Dik iya. Pak manut. Suruh mawa. Suruh wae. Saiki suluk wae. Mas Kimpul ki dalang. Nah, suluk wae saiki. Biyen kan tau mewakili kapanewon nglipar to. Oh, lah enggak. Suluk wae. Ngapunten lho, kowe bukane umuk lho ngapunten nggih. Kowe ki wah. Dites. Alhamdulillah kula 2012 lulus SMP kula tamat ke SMP. Nggih. Lanjut teng Jogja, SMKI kula tamatke, lanjut teng ISI nggih kula tamatke. Oh, ditamatke ki lulus ngono maksude? Nggih, ben kula tamatke. Amarga lucu. Ini mboten sejatosipun kula isa angkatane Mbak Anggi. Oh. Ku bedane Mbak Anggi ngeten jero sekolah niku latihan gamel, nah. Pulangan gamel. Nggih. Nek sampean? Sampean? Elektron. Ora tukang kebon. Mboten ta. Niki kan pripun? Suluk Serumah Wayut. Nggih. Rintingane 6 Serumah Wayut. Wah, kang terus ben arek nyebut tangan. Padahal seluluk. Neng bar iki ya engko gek nembang lali janjine. Nah, yo. Yo. Suluk, yo suluk. Yo suluk. Yo lo. Lali janjine kayak mungkin tembangnya seluruh kayak mungkin ada Serumah Wayut lagune lali janjine dibacotke lali janjine lah iya pelok lah Serumah Wayut selendro pelok kena pelok 6 iya 6 abang iya lumo 6 sih iya apa kan gawa gamelan dewe lo iya men kita ngomongin terus aja lumo 6 sih barangnya digulai dewe lah iya men nemalu Serumah Wayut iki slulut cengkok bawa nggih nggih sayak sendro kura rupa wer yo mengases ganti angin pang penggemarmu ke? Penggemar apa orang matang? Tak kira biasanya kita dilempar bunga loh, kita dilempar tabung. Wah tani kau ingat nu, sak wes ran untuk gamelan apa? Jadi suka ke apa? Kurang gamelan dia yosik ni lagi. Di terus ke lewat tutup. Pang sempal keprabal. Iya. Selo kaplesat. Wah pe. Sato lumayu mangungsi. Waduh lu eh medeni sumpah. Aku kalah aku. Kenali apa piye? Eh? Kenali apa piye? Yo kene nak. Murah maksudnya sunan latihan. Oh. Dalang elektron. Penanyine kowe. Kayak terus dintekke. Kagiat. Kagiat kagudo. Kagiat kagudo. Tan bisa njogo ati. Wah. Tepuk tangan. Nggih, ampunten sak kamat-kamat amargi kula nggih senes Wiraswara dadi nggih, ampunten nggih. Matur nuwun umpama. Eh, sik joget sik. Nembang sik. Joget sik. Wis. Urung dadi yo.
Kene iki gandeng men kowe gelem joget. Ini buat kamu iki. Matur sembahun. Mugi-mugi buat terluka tapi malah tambah kebah. Amin. Gusti Allah tansah maringi berkah dateng Mas Jalang Lamster. Amin. Amin. Kok dengaran meletik. Pokoknya sukses selalu Mas Dalang. Amin. Amin. Dan semuanya. Oke, yeah. Sukses. Monggo liyane nek jenglot dungake. Wah. Lah, kowe ndongane awakmu dhewe ra mandi kok arek kadol donga lho. Uripmu mluntir kok arek ndongake kancane lho. Nek nek jenengan apa adol donga kula jasa ralat doa. Lah kepripun? Hah? Nek dongamu klerung kok tak ralat. Pokoknya yang penting sukses. Amin. Manjada buat jada. Iya benar. Selagi kita berjalan di atas kebaikan ini sama sukses. Pak Ustaz. Meletik. Monggo kleru artinya gue. Orang meletik. Aku mau buka Google sop ngerti kok dikom maju. Kuwi artinya sing asli manjada wajari barang siapa bersungguh-sungguh pasti bisa. Bisa, baik. Pasti dapat juga. Ora kok barang sapa berarti. Iku lho, makiyah iku lho. Nggih, nggih ngapunten nek klentu amargi kula gawe klentu mungkin sing bener ke Mas Jalang. Berarti pun kula desain berarti nek pinter nek digerak desain. Nggih, monggo. Mungkin ndak nggih, yo. Nggih, monggo. Ayo lek terus diubleke kutak. Yo. Tolong. Sinden. Niki versi jogetane Mas Jalang waktu ketemu Mbak Tatin. Wah, Bajikur. Mas Jalang mriko kok mboten nyebutke dalang sampean? Oh. Dalang tangga kula niko. Oh. Sing kemaki ke to? Oh. Aku ya. Monggo lanjut. Tangga ya sak omah. Yo. Jan-jane kowe
pripun Mas Kimpul? Eh, aja mutah neng kene. Preksa ngono, preksa. Pripun? Lucu to. Betul lucu. Lucu ya nanggap. Sing nanggap. Lucu ki guyu wong mutah kok lucu. Kayak preksa ngono engko. Engko gek. Ya apa ya? Agar madang ya ngemi. Monggo. Nggih, Mas. Nggih. Kakean gunem tanpa guna. Oh. Di jadilke, Mas. Nggih, amargi gunem. Dandung tang tak ngono. Dram. Kakean gunem tanpa guna. Heeh. Amargi guna ngedram. Guna dipolak. Eh, iya diintekke. Allah. Kok awah ki lho. Maksud iki nyawang apa, Ro? Maksud iki swantene sae ngono lho. Alah. Duk. Brose. Kowe kepengin dadi bros. Mboten maksud iki. Pakanipun nggih. Pakanipun ngagem bros. Jogja deles. Ya ya dadi bros ngono. Pengen kepengen miring. Boten. Ngecek tangi ora ono. Lho. Yo tindake. Temitine. Gara. Jan-jane kowe ning endi? Ya, makasih juga. Siap. Hati-hati ngene mlebune sik iki lho. Sesuk pindonen ya men kacek. Iya. Nyolot. Waduh. Iya. Drama kehidupan kaya ngene men. Kurmen guyu apa? Pengantatane aku yang guyu tenan karo batin modar. Iki wayang ngedeke bojo. Ya. Bojo loro. Dek, trime ga. Tangi. Sekolah, engko ulangan dong engko. Pripun Mas Dar? Hah? Pripun? Engko ulangan. Hati-hati. Yen jumeneng mboten? Hah? Jumeneng mboten. Walah iya masa yen nengkruk wae ngono. Iya. Kon ngadeg iki. Retia mau lha nganti banteng rebab kok kowe mau kok. Mas Kimpul. Kowe seneng tembungan ngono. Mboten. Lho, piye to? Nang bapakmu bakal entuke bakal entuk calon mantu sing ora tau dikatakno. Seletaku sik sae-sae mawon. Aku sae lho. Sae napa? Hah? Sae napa? Sae ora. Sae lho. Lagi lho ngerai kan. Gak sikir. Nggih, Mas Dayi saiki luar biasa tenan. Hah? Iki lho, goro-goro sik ningali nggih tase kadah. Kira. Nggih alhamdulillah, Mbak. Kula niku awan-awan elek-elek. Oh. Kula niku ampun kesupen sekolah kalian ngibadahi. Nggih. Yo mengingatkan ki baik lho, Pak. Matur nuwun lho. Kowe ngelekke karo pun Kakang. Saling mengelekkan. Lah iya, kok kesukene wong anu ki kudu iso saling melengkapi, kudu iso lek tinelek. Lah iya. Ya ngono kuwi sing tak senenge iki ngono kuwi. Iya. Nopo wong iki? Bar pamer kok iki. Pamer apa? Pamer cewek. Hah? Cewek. Astagfirullah. Aku ki nek ten gursen sok seneng ngeposi ngono kuwi lho, mbuh fotone sapa iki kok. Ora weruh aku ki. Tuman. Mana enak ya dipindu. Kayak nyanyiin apa Mas Dah? Hah?
ngenteni wis langsung wae. Ngenteni sapa? Ngenteni kowe aku. Lah wis nang kene kok. Lah iya, ngenteni lehmu nyanyi ngenteni. Ya. Langsung mawon nggih. Langsung sing ngakon nganggo bawa ya sapa? Ya. Ngenten. Marit. Makasih lho coklate. Langsung marit wis tekan. Pripun? Makasih coklate. Dihabisin ya. Iya. Neng mangko masa ya arep neng panggung. Wah, bapak iki sonteng. Aku ngenteni tekanmu. Ning ati napa? Adem. Sejuk. Iya. Ning kok emane kowe watuk, makane iki gek obate diombe aja mimi es wae. Nggih, Mas. Matur suwun. Aku ngateke karo kowe jan-jan. Ngateke napa wong kaya ngono? Oh, isih dipaedo ki reng aku reng. Ya wis terima-terima. Yo. Sabar pacare 5. Tak muringan wae nek ngono. Ngaku guru kowe kuwi. Yo yo. Klitjen klitjen kae teko. Turunun ya, Dik. Sampun sami-sami, Mas. Heeh, nggih, gak lenggo. I love you, Pul. Sak bager. Hah? I love you sak bager. Kurang nek sak bager. Nah, sak kebon. Sing kok gak uta love you delalae. Wah, ora sida sayang nek ngono ta. Nice. Wes sayang sowan Bapak. Yo. Wes jam 2. Yo. Men gek rampung. Heeh, oh, soalnya engko awan ulangan aku. Lah iya. Lah iya wis ora sasuwe-suwe. Ayo le tak dirake. Heeh, oh, siap yo Kang Gareng. Tunjung trate pang